Tanggal 14 Februari mendak Valentine. Tuh boneka gede ini ngene. Wis uwu ngene koyo cah-cah kae-kae ngono. Malah ra nyoko mah diputus ya. Kok niki dak. Eman-eman bonekane gedine ngene. Sa, ngene iki biasa. Amah diputus no ya aku. Padahal amah tak kei boneka, ima kan hari Valentine. Sedih aku niki sa malah. Padahal wong wis tak perjuangno tenanan lho, Sa. Tenan nganti wis tak perjuangno mati-matian. Tapi kenapa ya kok mandange materi? Kenapa semua itu tentang materi? Padahal semua itu butuh proses. Anjen bener kok, Sa. Timbange patah hati, kuciwa mergo tresno. Iku alok dhewe, Sa. Bener-bener anjen bener ya. Aja ngurusi wong wedok sik, kerja sik sing tenanan ndak iya sa andane yo kerja sing tenanan engko nek wis duwe lagi langsung dilamar ngono lho sa ndak iya. Yo wis sa ora lah digetuni ndak ya, sing wis yo wis ngono golek liyane yo aja akeh. Bro, iki lagi pacaran. Pacaran kok karo boneka? Lah wong sing asli wis mbejani janji kok. Piye? Dalok ngeniki nyoto, Bro. Aduh, kenalan ora iki lo jenenge Elsa iki. Apa jenenge iki? Elsa. Elsa. Lho ketek aku mung kira muter-muter nek pasar Wino kok. Iya, aku mancen kok kono. Ngilangno stres jalan-jalan karo Elsa. Bro. Rene aku lho lho guys, ngono. Oke. Gagal ke mau? Apa? Gagal. Gagal iki dalam percintaan, dunia percintaan aku gagal. Waduh. Apa? Halo dolanan nganu ae layangan yo. Layangan. Yo. Daripada dunia percintaan iki malah wis peh lho. Kalau dolanan boneka niki terus gue ngalor ngidul malah belanja nih janji
bro. Alah yo yo mbah wis. Anjen dunia percintaan iki wis mbah. Remuk pokoke wis. Remuk ning dodo. Iya ngene iki wis ndak kuat. Aduh. Wis sabar bro. Iya wis ngene ae. Ngene lho. Ijene ceritane piye lah? Ceritane ngene lho. Dari awal sampai akhir yo. Sik ae kita. Abot pol. Abot pol iki aduh. Udah. Ini ayo. Yo. Ceritane ngene. Aku dak wis duwe yang ah, duwe pacar. Yo. Wayu. Yo wayu ah kene. Morning. Oh, sik ketak cerita. Dadi ngene. Dekne ku yo tiba-tiba menghilang begitu saja. Menghilang? Yo. Wah, entah ditelan bumi atau apa, dak kuat tau ini. Alah, mbah. Padahal yo, ini mah ada hari Valentine. Hari Valentine? 14 Februari ya. Mbah gak ngerti ya tanya. Iya Valentine, lu satu kok ada gede nih ini loh. Waduh. Malah ini mah tak WA, hilang begitu saja, tidak dibales WA aku loh. Orang nyesel. Awak mau ditinggal lungo berarti? Iya, masih orang tak WA, orang dibales. Waduh, dadah. Terus gede nih ini loh, mana orang gede ngono ya. Dia tak kena sopa, adikku mengiso, ini gede nih ini kok. Ya wes bro sih sabar. Anjen cinta ini butuh pengorbanan. Iya anjen butuh pengorbanan bro. Tapi ojo terlalu mengorbankan diri kita untuk dia. Nah, yurti yo. Ya wes sabar balik. Ayo. Dinding ini kok di musiman. Terus gue mau piye? Mau tak sok gojek nang ning nguri. Iya. Bisa lo bro. Yo sangat hati-hati. Dap. Siap. Lagi. Oh. Awas ben iku niku. Yo.